Anu anyar lomba. Ayo genah, menangan iki. Ora tahu ora juara. Kaliane nendi? Mulak ya akeh to. Awe tak dol. Njur dadi siji iki. Mongko wingi akeh sing ngeneni. Ning ora tambah kakeke. Wah, sangar. Mesti juara iki. Wes yo le. Wes surup. Mlebu. Gawa tas e. Mandek sing sote, wis surup, ora ilok. Lek sing sot wis diseneni mbahmu wedok. Mbok dilereni lemu sing sot kuwi, wis bengi. Apa to, Mbah? Simbah tak ngomong. Nek sing sot bengi-bengi kuwi, mengko kualat, njur diprimpeni. Walah, Mbah, aku ora wedi. Kowe ngerti ra, putune Mbah Ijang. Dek mbiyen kae diprimpeni. Mergo sing sot bengi-bengi, nganti ra iso turu telung bengi. Kamangka tangga teparu kuwi ana sik mati. Kowe gelem po diprimpeni? Tenane Mbah, ora ngapusi lho. Ucah nek dikandani ngeyel. Wis sak karepmu. Awas, kowe engko diprimpeni lho. Ngopo to, Mbah? Aku ora wedi kok. Lho, cukup ora sipas sisit. Aneh iki lho, Mbah. Arep syukurane nggone Pak RT. Arep melu kok. Mbah. Ngantuk sih. Wis yo, Bu. Siap-siap. Ya wis yo. Pertama Gunung Merapi telah dinaikkan statusnya menjadi siaga atau berbahaya tepat 2 bulan lalu. Pak, mbok butune iki diandani. Ora sing sok bengi-bengi. Lah kowe malah ngajari yo. Ya wis to ben to, Bu. Karang bocah arep dikapakke meneh. Ora ngono kuwi. Bocah kae nek dikandani nyayel persis kaya kowe. Mbok wis, yo, Bu. Tak makan. Cari malah turu. Iyalah, Mbak ini harap lunga kok malah turu toh ya. Karang bocah, dolan sedih mau. Ya wis ya pak, selak udan. Sik, peciku keri, kowe di si o. Iyalah pak. Aku kan juga payung sisan. Mbak?
Mbah. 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 Halo. Halo. Mbah. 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 Ampun, Mbah. Ampun. Ampun. Ampun, Mbah. Ampun. Aku titip permen nih, Mbah. Loh, jare mau emoh melu. Kok saiki kepengen melu? Gini bocah ya Puti. Mongko mau tak apusi. Bocah iki nek ngayel, Puti, Mbah. Arep melu. Mbah. Ndung, Mbah. Kowe iki ngopo to, Mbah? Kok ora nang cilai sih, Mbah? Ngopo, Mbah?